Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korupsi iku njupuk dhuwit negara utawa perusahaan lan liya-liyane. Korupsi iku jalaran ora resik ing ati utawa atine reget. Tumindak korupsi nggunakake kalungguhan kan dinduweni kanggo kepentingan awake dhewe utawa wong liya. Korupsi tumindak kang dilakoni wong kanthi ndelik-ndelik kanthi tujuan nyugihke awake dhewe utawa kancane lumantar cara kang ora bener kanthi cara nyliwerake kepercayaan kang wis diwenehke dening masyarakat. Tindak pidana kaya dene kang ana ing sajroning peraturan perundang-undangan kang ngatur mengingi tindak pidana korupsi. Tepangaken nami kula Azumi Putri Kinasih, nomor kula 16 saking kelas 11 bisnis digital setunggal. Korupsi kuwi jalaran ora resik ning ati kang bisa ngrusak negara, amarga kuwi korupsi kudu diberantas. Moral kang bejat para penjabat tinggi kuwi bisa dadi tandha rusak ing negara. Ing kono kene korupsi kaya wis dadi budaya kang ala mungguhing bangsa iki. Saking geguritan korupsi yaiku aja njupuk hak wong liya kaya koruptor njupuk hak sing dudu duweni. Matur suwun sampun mirsani kula, maos geguritan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.